Diaturi sing nyemuk-nyemuk sendek. Monggo. Nyemuk-nyemuk napa Mas? Ini ayam atau nggih? Yo maksudnya iki gede nyemuk. Gede. Bobo-bobo sing. Kalau nunggu panjenengan iki ngambung gading nggih. Monggo. Iya, Bajan. Wis mangan to, Bajan? Dulu karo sari. Dulu karo sari guru iki. Mas iki bawahnya apa, Mas? Oh nggih, monggo. Campur sari mriki tok campur sari bawah. Najan ring kesan. Monggo. DM audio. Nggih, kalau DM audio. HL like. Luar biasa suara itu. Bener itu murah tanggapane, tur penak suarane. Jaga naprak. Itu loh Mas, Mas. Ya iki lho. Itu loh. Sapa? Mas Hari. Sing duwe. Sing lighting apa sing sone? Nggih, lighting sak sone to, Mas. Boleh dhewe cepet sugih kami. HN apa, Mas? Apa HN? Oh, HN iki hari ini. Jenenge Hari wonge gendut. Heeh. Aku sing tak ganti. Piye? Hati. Hati apa, Mas? Hari Tobruk. Apa-apaan? Ganti. Langsung saiki kan. Masa belum ya, Mas? Masa belum? Baik, Hage ning Hage. Apa Hari Gemoy. Gemoy. Bosok. Bawa sebelaan ini nganggo anu lho. Bacaan lho. Ojo sak benamu dhewe. Bacaan lagi ning iso mundur penunggu kok. Ayo iki bawane apa? Apa Bang? Apa? Anu, nyepi. Nggih. Malarno di Malarno. Di Malarno sakit. Malarno. Itu seru kok pisan. Oh, nggih. Baca ini merah ngantuk. Merah ngantuk. Ora apa-apa. Gasak terus lagi. Alah, itu lagu apa? Tenan ya, aku tak ganti lagu. Kok iki sampean ya? Anu bawa palaran tuh. Ngambur. Panganan gemur salih gitu loh. Nah, ngambur
bapake kok roh lho. Kok ora roh. Lho, peteng yo keto aja bapake. Kuwi lagi butuhane tok ngono. Lagi butuhane lah iya. Kalau nek kono peteng lho keto, padahal ngene rono nek bapake rono kok yo ngerti. Nah, anake ibuku lagi teko kae lho. Gitu, mbokmu lali aku. Lali. Sing kita rek. Sing jadi sampean kan dhewe bang kopi kan. Wah, kopi pahit apa kata? Nah, jenenge kopi ra pahit. Ayo kita ana gawe ya. Bisa perangan kira posisi langgam sing kira-kira itu ayo Mbak ya. Suwe rata tanggapan nyampur sari. Setahun kok kaya corona cilik. Akeh praine. Akeh praine. Timbang payune. Ya ora apa-apa Mas disyukuri. Syukur ra payu. Aja ngono ya Mas, kok iki dongakno muga-muga ya lancar, laris manis. Amin. Tapi aja lali ya Mas ya kataku. Ora, wis senenge dulur medok to. Piye? Wong mesti kuwi bocah aku nek kok tinggal. Lah butuhe sitok ae. Iya. Nek loro iki tak jak kabeh tak gandengan wong aku ngetri-ngetri yo tak jak nyatane lho. Aku kira kali karo kanca. Matur nuwun ya Mas. Muga-muga yo najan arang sekali-kali akan ada oleh tanggapan sing rada gede dan sindene bapak. Ngono. Aku jadi jonten sih. Enggak, ora sepet tonyoke kok. Mocoke yo jalur sate banjur barang. Oh, yo ora apa-apa ta Mas, ora kala wae lho. Aku mau ngerti apa-apa. Tenang. Wis sadar. Wis sadar. Ya. Paring-paringipun teman-temanipun bapak ibu yang ngapunten sak keluarga iki mugi panjenengan sedaya keramat kabeh di dalam mriki nggih. Yuk, ayo jono bereca.
ya mangkir harjo. Enak ya. Ya, enak lho. Mpun sampe goreng diri sampe ganti. Lho, sing sunat sampe gede iki. Lha kok gede anake ora pake. Kebalak pake. Bapake kebalak. Monggo Pak Jul. Nggih.